좀 더 안 나해 내가. 바삭으로. 괜찮아. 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 아니 괜찮아. 자야 나오. 아 이게 안 돼 맞지. 울어. 울어 코브라. 시도 에 코브라. 예. 시도 울어. 시도 울어. 나유 아직 요새 좀 해. 세로프 야미 ini. Ini lek didelok ndek. Naik di atas panggung ambek dipok puter-puter wong muter-muter lho. Ngelu. Wis ambyuk akeh ambyuke ya. Iya iki ngene tek ngelu bak delok ngelu. Makan ambyuke wis. Foto nang dhuwur. Cuk aten. Mak ya sing delok teh. Tak akrab ya wah ya. Sahur sahur. Cangkem mir. Poso sahur yo. Poso. Murid-murid iki sing delok. Poso kar tidik ojo poso rek karo iki. Poso rek idut. Ya air wis tutu aloha ya. Poso kar tidik ojo poso karo iki. Tutu jenggala. Kon poso mlebu rumah sakit diguyu tanggamu. Pak. Jek ngreken sing ngomong. Ditakoni tanggamu lara apa? Lara tipes. Gara-gara poso tanggamu guyu. Poso sapi nduk tenak lemu. Daging tok. Loh, kok peteng? Iki sing lihat mas. Iya. Iki sing aktif. Iya. Oh jil. Kata bilang Instagram apa? Bilangnya PSI. Instagram. Kata ya ker iki ya. Ya ya dong. Simpatik shooting. Kata ya ker gue gak data bingung. Bingung jalan das. Nanti nanti. Ayo, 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 sakit gigi. Oh, ini punya. Tawang seng ini, seng. Iya nih, seng kemeriak. XL di Indo SMS gitu, eh paketan muntah gitu. Hei, Cep, oleh SMS teko SL. Paketan muntah. Apa tuh lu? Tak itu kemana? Sakno tak terlalu pakai tani ku gak tutup koni. Oh pere. LB apa ya? Jadi RP. Riko. Sahur sahur. Ya. Aulia. Aulia. Yo. Bajul. Yo. Jul bajul bajul. Itu bajul ada di peran bajul. Bajulnya sing idan jian. Di mana mutu-mutu tak ini api piroan. Iki lho. Direkam on offline. Engko nyantuk apa? Nang warkop.
oleh wifi baru diupload. Ngisi-ngisi nyampe rokone ape. Ayo. Ngisi-ngisi nyampe kaos iki lho. Ayo. Ojo ngomong ae iki jelek kok iki. Saces. Saces nak melokno pajang rek. Ayo. Saces. Lah iki lak melok setrume anu sik kono sik mixer rek. Iki lho. Cuk lho. Kondolmu wis kadung nang ngene. Ayo. Masa aku melok ngelep pisan. Ayo. Diomongin bantah. Soai. Karu cara ni sanggingan aku. Ijo HP ni, waran. Tapi aku ngerti cara ni tu. Gini. Yo bo. Instagram ah. Yo, lepisan, pisan acur. Yo. Atur eh. Baterai gun cara. Lanjut. Dekat gono. Dek ini lo, cep. Pak Guru Bajul mati kali Pak Guru. Itu Bajul ada di depan saya itu Bajul. Lo anaknya lagi tertawa. Enaknya cendut tapi mundut. Gantingan. Piti rowan sih. Telungatus. Gantingan. Satu kuni rowatus. Endut ganti wek endut. Ganti posisi endut. Enggak, ini lo mas, wis mas. Ayo kita goyang dua jari. Ini tak patah nanda, baterai kute. Wis mas. Iki fik mega, duduk mega iki. Mega mendung. Kau nak? Kau nak kancai mac di sini? Iya kancai kau mac lor.